Niku iso mundak pangkate dadi rajane wali Jawa. Brandal Lokajaya niki sakbare dituntun kali Sunan Bonang poso 3 tahun neng pinggir kali. Akhire atine mbukak munggah pangkate dadi rajane wali Jawa, gelare Sunan Kalijaga. Uang tukang deres niki lho, tukang deres ngertos nggih, mek legen niku gawe gula. Niku pengen nderekke Sunan Kalijaga. Sebagai orang yang sangat terkenal jago gawe gula namine Cakrajaya. Niku nek gawe gula paling enak sak Jawa, supplier gula sing dibutuhke raja. Lah lagi ngapik gula, ana wong liwat. Kang, nggih apa? Kok angel temen kowe ngapik gula, kok suwe temen. Ya ngene iki carane ngapik gula. Lho, ya kesuwen nek ngono ku ya ora ya entukmu ora akeh. Apa kowe iso? Iso lah meng ngono tok mawon. Akhire napa? Manggare dicekel cek, ndrodos banyune dikepel dadi gula. Lah niku Sunan Kalijaga. Mila akhire Mbah Cakrajaya nyerah. Lha sampeyan iki sapa? Kok iso gawe gula meng dikepel, aku entuk ora dadi muridmu? Ya oleh. Nggih pun sakniki kula sumpah ajeng nderekke panjenengan. Akhire Mbah Cakrajaya dadi muridé Sunan Kalijaga. Lah Sunan Kalijaga niku kan wonge ngluyur mawon. Nah nek ajeng nyebrang kali Mbah Cakrajaya niki dikengken nyekel klambine Sunan Kalijaga, mboten entuk melek. Kowe aja melek ya cekelan buntutku iki ngono. Nah suwe-suwe niku kok angger merem kok wis nglompat kali. Lah Mbah Cakrajaya niki rada ndablek. Begitu nyebrang kali sing kepira ngoten niku begitu sikile teles melek. Ya kecemplung. Kecemplung niku akhire kandha. Oh berarti kula nek diken merem niku supaya iso ucul. Iya lah kowe ngapa mau kula melek. Ya wis. Nek ngono ya kowe sesuk nang mlaku dhewe. Lah kula nggih kudu diulangi njeng Sunan kersane kula iso mlaku dhuwur banyu. Ya wis neng kene kowe lungguh, ning kono aja lunga-lunga. Poso ya 3 tahun maca ya Hayyu ya Qayyum. Nggih. Akhire dilakoni kali Mbah Cakrajaya. 3 tahun maca ya Hayyu ya Qayyum, lungguh neng tengah alas ngoten niku. Kanthi maca ya Hayyu ya Qayyum. Dilakoni tenan 3 tahun ngantos hutane niku kobong. Gosong Mbah Cakrajaya tele kali wong kampung dikenal jenenge Sunan Geseng. Begitu praktek ya kayu ya Hayyu ya Qayyum niki munggah dhuwur banyu sowan teng Sunan Kalijaga. Jeung Sunan sampun jeung Sunan. Kula pun saged mlaku dhuwur banyu lah maca apa? Nggih nika 3 tahun ya nika ya kayuku ya kayumu. Salah aja ya kayuku ya kayumu ning ya Hayyu ya Qayyum. Akhirnya dibaleni dek lewat dhuwur banyu ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu malah keblebek. Akhirnya dibaleni meneh ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu mlaku meneh. Kurajaya. Sejarah tanah Jawa sing gede-gede niki mboten lepas saking sejarah poso. Ki Ageng Pengging nggih, Ki Ageng Pengging niki muridé Syekh Siti Jenar. Musuh bebuyutane Sultan Trenggono. Sebab Sultan Trenggono musuh kali Syekh Siti Jenar, mula Ki Ageng Pengging melok diuber kali Syekh Siti kali Sultan Trenggono melayu kecepet sanding rawa pening ora iso obah. Akhirnya dilindungi kali Ki Gedhe Banyu Biru murid Sunan Kalijaga. Wis neng kene wae tak lindungi. Ya wis ning aku tetep dendam kalau Sultan Trenggono. Aku kudu mbales sesuk anak putuku kudu ana sing kuat iso mbales Sultan Trenggono. Oh ngono karepmu. Ya wis nek kowe kepengin diputu di anak kuat neng kene 3 tahun aja obah. Mujahadah poso maca ya Allah ya Allah ya Allah. Dilakoni kali Ki Ageng Pengging.
3 tahun ya Allah ya Allah ya Allah ning pinggir rawa bening turuti duwe anak Joko Tingkir. Sing akhire napa? Malah dadi mantune Sultan Trenggono entuk separuh keraton Demak namine keraton Pajang. Lho iki. Ki Gedhe Pemanahan niki kasep teng Demak. Ora entuk bagian dhewe. Ki Penjawi oleh bagian Pati, Haryo Penangsang oleh bagian Jipang, Joko Tingkir oleh bagian Pajang. Adeke judeg. Lah kula niki terus manggon pundi jeung Sunan Kalijaga? Kula nek manggen teng Pati mboten enak kali Ki Penjawi. Manggen teng Jipang diusir kali Haryo Penangsang. Manggen teng Pajang mungkin ndak dikira ganggu Kanjeng Joko Tingkir. Ah ya wis ngono nek kowe pengen manggon ya golek nggon ning. Nah kula pengen nggon Jembar, ya karepmu nek ngono. Nek pengen nggon Jembar golek ning tanah Jawa isih eneng 5. Ning kuwi omah setan. Nah teng pundi? 1 Alas Purwo Banyuwangi, nomor 2 Alas Roban ning nggon Batang, nomor 3 Alas Ketonggo Ngawi, nomor 4 Alas Mentau lereng Merapi sisih kidul, nomor 5 Alas Larangan ning Cirebon. Milya ngendi? Pun kula Alas Merapi mawon. Nah nek ning kono aja lali iku omah setan. Kowe kudu kuat poso paling sithik 20 tahun. Dilakoni kali iki Gedhe Pemanahan teng Bang Lampir, kancane Ki Ageng Giring ngantos watune niku dekok. Mujahadah niku 20 tahun. Keturutan duwe anak Panembahan Senopati atawen Danang Sutawijaya dadi Raja Mataram. Sing akhire tahun 1758 kalih Londo dipecah kalih dados Jogja kalih Solo, sing akhire Solo dados Mangkunegaran Kasunanan, sing Jogja dados Hamengkubuanan Pakualam Alaman. Jadi iki cara poso iki tak critakno. Dadi sampeyan iso manggon ning Wonogiri iki barokahe wong poso. Sebab napa? Sultan Agung saderenge perang nglawan Londo tirakate teng Tirtama. Oh ya sampeyan deh. Mula Wonogiri iso dinggoni menungso. Niku. Nah, mila poso niki dados senjata tiyang rumiyin. Teng Keraton Solo ana namine Raden Bagus Harun. Nggih. Niki calon raja Mataram. Tapi mboten purun dadi raja sebab delok dulur-dulure nek dadi raja kok dolim-dolim. Sebab dolim sebab ora ngerti agama. Mula Raden Bagus Harun mboten purun dadi raja. Kandha karo bapakne, "Pak, aku nek dadi raja mau. Aku pengen metu saka keraton, aku tak ndidik awakku dhewe, syukur iso ngetokke anakku ulama dadi umarok. Aku pengen gawe keturunan sing ngalim supaya sesuk iso dadi raja." Raden Bagus Harun akhirnya entuk metu karo bapakne, kowe entuk metu kok keraton, ning syarate nek kowe iso manah ringin alun-alun kae pucuke sing paling dhuwur bolong, kowe entuk metu kok keraton. Raden Bagus Harun tarik gendewone niku, ringin dipanah teng alun-alun, pucuke bolong. Mila Raden Bagus Harun entuk metu keng keraton. Begitu medal keng keraton, sing didelok ternyata godhong ringin sak alun-alun bolong kabeh. Akhir Raden Bagus Harun mlaku teng arah Ponorogo, manggen teng kampung dagangan, wingking pabrik gula Pagotan, manggen teng sandingi Rawa, tak sandingi Wit Tanjung, kare sawo bludru teng riku enten. Teng sebuah sumur tirakat 7 tahun teng riku. Pas 17 Ramadan sumure niku muncrat 7 meter. Mula terus diarani sumur sing entuk Lailatul Qadar diarani sumur 1000 wulan. Tekan sakniki kampunge dikenal kanthi jeneng Kampung Sewulan. Teng riku niku. Mbah Bagus Harun dikenal kanthi jeneng Mbah Basyariah. Keturutan duwe anak wedok ning galake 50 wong. Nek nesu mlayu dhuwur alang-alang dikenal kanthi jeneng Nyi Ageng Alap. Mboten enten sing wani ngrabi, dirabi kali santrine piyambak,
nglairaken Mbah Makhdum, nglairaken Mbah Maklum, duwe bojo nglairaken Mbah Tafsiran Nom, nglairaken Mbah Qulyubi, nglairaken Mbah Ilyas. Mbah Ilyas rabi duwe anak Mbah Nyai Nafiqah wedok, gualake ora umum, dinikah kali Kiai Hasyim Asy'ari, duwe anak Kiai Wahid Hasyim, nikah kali Nyai Solihah binti Bisri Sansuri, keturutan duwe anak Abdurrahman Wahid, ana ulama dadi umarok, ana ulama iso dadi den senajano 2 tahun. Linukulke sakmono suwene. Nggih. Teng Jogja niku ana wong wedok biasa. Tapi nek masak niku sedep, nek joget luwes, namine Nyai Sukirah. Nyai Sukirah niku nek masak sedep, nek joget luwes teng kraton Jogja niku. Mila kali Sultan Hamengkubuwana nyok dikongkon joget, nyok dikongkon masak. Akhirnya Nyai Sukirah niki merasa lah iya. Wong iku iso dadi raja kok mosok aku ra iso ndek anak raja. Akhirnya Nyai Sukirah niki kepengin duwe anak kaya raja. Ya ora mungkin wong biasa kok duwe anak raja. Yes paling ora kaya raja sowan teng ngene Kiai Jogja teng Mlangi. Duduhno karepe. Pokoke kula niki wis mboten purun rekoso terus. Kula kepengin duwe anak kaya raja. Nek ora iso dadi raja kaya raja. Lah karepmu piye? Pokoke niku sumpah kula. Ya wis nek kowe pancen tekad tenan, sesuk nek kowe meteng cekelen wetengmu aja mangan poso omben dina 9 wulan karo lus-lus wetengmu macanen ya Allah sambat ning Gusti Allah. Dilakoni tenan kali Nyai Sukirah. 9 wulan poso karo lus-lus wetenge ya Allah metu anak lanang kriting jembluk putih dijenengi Soeharto dadi presiden 32 tahun. Dan ini betul main-main lho nggih. Lho mula poso niki dadi andalan nek tiyang biyen. Dadi andalan apa meneh kok wong Jawa ngerti nek poso itu kekuatannya luar biasa. Mula nek ana bocah nggih rapayu rabi gara-gara elek misale. Lahir kok merongos, ireng, elek niku nggih. Terus nyenengi wedok semen paling ayu. Nah, mesti kan ora gelem. Mopo kowe ra ngoco ngono ta. Lah nek tiyang biyen poso langsung 3 dina ngoten niku mawon. 3 dina tok poso, enteni wedok sing nolak mesti moro I love you. Lho nek biyen kok. Nek tiyang biyen mboten kangelan. Lho niku lho. Cinta ditolak poso mesti I love you kok. Ya karek didelok engko. Nek santri sing poso ya sing diwaca ya Rahmanu ya Rahim niki nek sing poso santri ya I love you. Nek ora santri ya sing diwaca sunamata kaji ajiku jaran goyang tak goyang-goyang ya I love you padha mawon. Lho poso niku senjata luar biasa aja sembrono sampeyan. Lho niki mila kadang ya Allah. Poso. Terposo niku mboten pandang bulu. Gaya apik ya cospleng, gawe welek ya cospleng padha. Mula jenengan aja gumun, Mas ya tukang golek nomor ya poso. Pengen nomor kok tembus poso. Mula kula tau petuk ana wong kok poso 7 dina. Tak takon sampean golek apa, Kang? Mados nomor Yai. Loh, lha apa kok poso? Nggih nek poso niku tembus rene. Nah terus nggih mboten mangan, mboten ngombe nggih padha poso biasa niku ning mboten ngangge buka. Oh ya wis. Begitu teko sesuk tak takon piye nomormu? Tembus 3 angka Gus. Terus begitu ku apa? Tumbas wedhus. Lang terus saiki wedhuse mati pun. Jadi poso. Lho mula cah mbiyen niku mboten kakehan pola, ora ana kok njaluk ninja ngasih wong tuane dikepuki niku mboten enten. Sebab nopo? Cintanya pasti akan bertumbuh ketika dia melakukan sesuatu. Lah saiki nek ora nganggo ninja cah wedok ora nglirik kok. Mula ribut mawon nek mbiyen lho. Lho mula mbah-mbah dhewe niku mboten pinter-pinter, bodoh-bodoh mbiyen niku. Isone nameng Semela Rahman
Nek Hakim ora kok bismillahirrahmanirrahim. Mboten. Isone meng bismillahirrahmanirrahim, la quwata ngoten niku. Tapi ngono niku untu lara niku lho didoni dung ngono ya waras kok. Lah sakniki niki nggih fase-fase bismillahirrahmanirrahim dung ngono basen tok. Ini perkembangan. Dari nyuwuk niku poso kabeh. Niku. Saniki saliyane nek mboten nyuwuk tukang ruqyah nika sing ra gelem suwuk ning ngangge modelannya ruqyah niku ya tirakati ya poso padha mawon. Lho tekan wong nek kepengin dislametke supaya mboten mati. Ajeng dioperasi. Niku mau nek kepengin selamat kongkon poso kok. Dokter mboten wantun ngoperasi wong nek mboten po. Poso ora wani. Lho poso niki medeni. Mila aja salah sampean. Mula wong-wong biyen niki kuat-kuat. Mboten enten operasi sesar barang mboten enten wong dukun bayi niku isih kuat melek kok. Paling dilus-lus lo kuat brun Bismillahirrahmanirrahim. Lha mula kula niku nek ana perkara-perkara sing wis ora iso ditempuh kali akal. Kaya nate kula niku diparani wong. Pengen dadi tentara. Tapi dawane kurang 5 cm. Diukur niku ya ora tembus-tembus wong pancene kurang 5 cm. Tenggen kula tak kongkon poso wae. Pinten dinten Gus? 3 dina wae. Dina pertama poso mangane 3 kepel, ngombene 3 tegukan. Hari kedua 2 kepel 2 tegukan, hari ketiga sak kepel sak tegukan. Nah maca napa? Maca dawa, dawa. Lah dilakoni niku ya tenan kok begitu wayahe diukur turah 5 senti kok. Tasyakuran niku pokoke isih urip sakniki dadi setengah jenderal pisan. Iki nek wong ngerti rekaman videone dhek mesti kepingkel-pingkel niku. Wong isih urip ning Jakarta ning Mabes mriko. Manggen ning Kostrad mriko. Wong isih urip niku. Tak ukur niku begitu turah 5 cm keterima. Nah bar tasyakuran iki tak ukur maneh kurang 5 cm. Lho kula niku. Lah waktu niku sing salah sing ngukur napa meterane sing mengkeret niku kula ora weruh. Pokoke ana carane. Lho kula mbuktekaken berkali-kali kok ngoten niku. Ya Allah. Lho bocah niku arep UMPTN. Wong lulusan aliyah, lah kok iso kepengin mlebu fakultas kedokteran. Ya ora mungkin keterima wong MPTN ora iso jawab matematika ora iso. Tak kongkon poso, dilakoni poso 17 dina. Niku iso keterima ning UMPTN fakultas kedokteran. Tapi oleh semester 6 gendeng. Nah kan mboten kuat akale wong dhek jurusane aliyah terus bareng ngono mikir rumus-rumus kedokteran lah ya mboten kuat. Ya niku. Nggih. Mila jenengan mboten saku mawon. Lah niki poso. Wonten bocah niku ditolak cintanya mbiyen. Ono lanang niku ganteng wong Indo nggih turunan Eropa niku. Wong paling ganteng teng Jawa Timur niku waktu niku teng Pantura. Oh disenengi karo cah wedok. Elek cah wedok niku. Kriting merongos ngoten niku. Lha ngono niku nyenengi dilokno apa kowe ra ngoco? Akhirnya nangis iku teng mbah kula nangis ya wis nek kowe nangis tenan nggih Bapak kok kula kudu kenek kula wis gak trima kula kok dilokno kok ora ngoco. Wis iki wacanen ya. Poso 41 dina karo mlaku. Ana geni aja mundur, ana segara aja mundur, ana kewan aja mundur. Dilakoni tenan. Rasane niku geni-geni ditabrak. Dereng 41 dina kok. Lagi 30 dina sing lanang pun moro njaluk di I love you. Lha niki tiyang biyen hajat-hajat besar itu poso. Nah kak kowe wong saiki turah-turu. Terposo niku mboten pandang bulu. Gawe apik ya mandi, gawe elek ya mandi. Kiai nek tirakate kuat ya mandi suwuke,
dukun sing gak tau adus niku ya nek tirakate kuat ya suwe ya mandi cospleng. Golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun ra tau adus ya ketemu padha mawon. Lha gitu. Jadi ini fakta nek poso niku medeni. Lah kok iso? Sebab poso niku dilakoni menungso. Nah, menungso iku apa to? Kan jenengan ora tau takok to, menungso iku sajane apa nek ora tau takok. Sampai nek tuku motor kan takok iki mereke apa, carane nganggo piye. Iki TV apa, carane nganggo piye. Sampeyan wong urip lho ora tau takok. Ngakoni pangeran lah menungso awak dhewe lho apa. Carane iki kepiye nek ya ora tau takok. Wayahe mangan, turu. Kok iso turu iku? Pas turu iku nyawane minggat nandi ki ya ora tau takok to sampean. Bar mangan plung kok ya ora tau takok. Kok iso ya? Obat mencret kok ya golek obat mencret. Ngombe bodrek sing goleki kok ya sirah ngelu kok ya ora golek sirah ngelu lho ya kowe ya. Kok ya ora tau. Ya ora tau takok. Napa menungso ngopo ngerti-ngerti nek ana wong lanang kok I love you ngono ora tau takok to sampean. Ngopo kok wong wedok nek ora wong lanang ngono ora tau takok to sampean. Utawa wong wedok weruh wong lanang weruh wong wedok kok tambah gak kelambenan tambah ngono kamu gak tau takok to. Iku apa menungso iki apa nek tau takok. Lha mulo kadang menungso iki ora takok awake iki apa ora tau takok. Mula kadang menungso niku heran, apa to sajatene menungso? Lho menungso iku kan gaenane Gusti Allah sing separuh. Dadi sampeyan iki kan 50-50. Lho, menungso iku asline ora iki dudu menungso. Iki dudu menungso niki. Lho menungso niku asline mboten ketok. Menungso iku kaya iblis, kaya malaikat ngoten niku. Mboten ketok. Niki dudu menungso, niki bungkuse. Casinge niki. Casing, jadi bungkuse niki karo serine niki. Nek menungsone mboten ketinggal wong menungso niku ruhani kok. Alus lembut menungso niku asline. Nek bungkuse kasar. Sebab bungkuse gawean semen. Gawean semen bungkuse. Nek menungsone gawean langit digawe Gusti Allah. Nah nek casingnya ya di produk mriki. Sampean mangan. Niku diproses kali weteng. Ana sing ditokno engko dadi uyuh, ana sing ampase tokno dadi taek, ana sing ampase tokno dadi umbel. Ning ana sing disimpen saripati panganane menungso. Intinya jenengane nutfah niku disimpen Gusti Allah teng sulbi mriki. Gene bapak, gene ibu sami-sami teng sulbi, namine nutfah utawa mani niku saripatine. Lah mangke nek pun tabungan sing teng weteng taek iku kok kebak pengen ngising. Tabungan umbel kok wis kebak pengen ngumbel. Lah nek tabungan mriki kok wis kebak pengen goleki pasangane dhewe nampun digoleki terus dicampur ngoten nika. Nek wis bar dicampur terus digeler rahime ibu dados segumpal darah terus segumpal daging sekepel ngeten niki. Lah niki dereng urip niki. Daging niki dereng urip ya semeng barang. Nek misale diglundungno ya mangan kirek. Urip. Nah, supaya niki urip mula diuripke kalih Gusti Allah. Carane nguripke napa? Didunke barang urip jenenge nyawa utawa roh. Roh niku teng pundi? Teng akhirat bareng karo Gusti Allah. Wis kenal karo Gusti Allah. Mula waktu arep medun ditanting karo Gusti Allah. Dul, nggih ya Allah. Mudun ya, nggih. Lho omahmu wis dadi gawe karo bapakmu, nggih. Nah, lha ngoten iki takon nek kowe lali ora sesuk nek aku iki pangeranmu, nek wis neng kono. Alastu bi rabbikum, kowe lali ora nek aku pangeranmu. Nyawa niku jawab qalu bala syahidna, nggih ya Allah, kula tetep dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah. Dadi nyawa niku wis tau saksi.
Mula Kanjeng Nabi ngendikake kullu mauludin yuladu alal fitrah, kabeh bayi lahir nggawa fitrah. Fitrah niku syahadahe nyawa sadurunge medhun ning alam donya. Begitu didun ke fanfukhur ruh, manggon jero daging niki tek urip terusan tek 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 urip. Nek mboten diparingi nyawa, logrok maneh. Tadahi softek. Warnane abang, ambune ora enak. Nang kula apal, Bu. Nang bojo kula wedok. Dipikir bojo kula lanang. Bojo kula wedok. Lah mangke nek pun tek-tek urip, terus diemplek daging niki, diemplek-emplek daging malih, ditekno ngangge balung, cencang ngangge otot, bungkus kulit, tukuli rambut, terus rampung 9 wulan, brejel. Dadi ki lho. Mula sampeyan nek petang sasi ning jero wetenge niki kira-kira kok diparingi nyawa, sambut. Nyawa medhun ning donya itu gelisah. Tenangkan nyawa itu, roh itu kanthi nyeluk santri, nyeluk kiai, wacana Al-Qur'an, jenenge ngapati utawa mita. Mita iki ben andang. Ben mboten diganggu belis. Lah akhirnya 9 wulan kan rampung niki. Konstruksi baru, paket masuk, isi masuk dalam paket dibungkus brejel brul. Ana sing metu lanang, ana sing metu wedok. Lah menungsone wis ora ketok, wong wis dibungkus ngangge jasad. Jenengan nek ngirim paket nek wis dibungkus ya ora ketok Pak isine, sing ketok bungkuse. Lah bungkuse ya tergantung sing nyetak. Nek sing gawe bungkus cetakane kok pesek, nah ya metune pesek. Sing gawe bungkus kok cetakane kok bangir, metune bangir. Sing nyetak kok ireng ya metune ireng. Sing nyetak kok cendik, metune ya cendik. Nek sing nyetak bagus karo ganteng, metune ya kaya kula. Lah, gitu. Dadi gila. Niki. Nah, begitu metu niki, ini akan melanjutkan perjalanan. Nyawa sing wis kenal Gusti Allah diparingi dalan jenenge agama. Lah bungkuse niki king donya dicawisi panganan donya. Nah niki mula menungso niki konslet. Kenapa? Sing siji barang akhirat, sing siji barang donya. Mula aja gumun nek tangane menungso niki seneng donya, wong tangane menungso asale telo. Mula tangane wong lanang sakmene niku. Nggih, niku. Sing kunciran niku padha mawon kabeh. Tangane menungso lanang iki padha kabeh. Wong niki donya kok angger weruh bokong mesti pengen demok. Ayo kok atik ora? Nggih. Lho nggih, sing ngriki nggih mboten? Nggih sami kabeh wong tangan niki donya kok. Weruh bokong yo ngene mawon. Lho mboten sak tangan jenengan, tek kula barang nggih kok ngawur mawon. Sami ibu-ibu nggih padha tangane niki donya pengen digelangi, pengen jiwit wong ganteng. Padha mau mula weruh aku wau ganteng iki. Ada. Lha dadi menungso niku nek babakan donya padha kabeh. Mripat niki donya senengane donya numpak motor sore tek-tek ana wong adus mesti ditoleh kok. Apa ta ku ngono? Nek sing adus kok simbah-simbah bablas. Nek sing adus kok isih enom, ya baleni maneh. Lho, menungso kabeh teng pundi mawon. Santri-santri kula tak delok ya ngono kabeh kok. Nah terus sikil niki donya nek pengen medhun masjid pengen ganti sendal dadi menungso niku padha kabeh nek cara awak sing bedake niku rime tok. Nek kiai niku insyaallah rime cakram. Lho nggih dadi nek dieset ngono mandek. Rem semen kan rem tromol. Kampase setengah entek niku dadi duk.